ada sebuah lagu Banyu Langit iki. Spesial konjo katur keluarga saking Gempol Karanganom, keluarga saking Bapak Suhono, Ibu De Trisnani, ugi keluarga saking Talang Bayat niko, Pak Sriyono, halo Pak. Ngapal men ana. Apa kowe mangkale tekan kono? Kok mangkal piye lho Mas, iki aku wis ra mangkal. Oh, wis ra mangkal. Eh, mangkal iki gone sotone Kartong Ali. Nek Kartong Ali. Saniki pun mboten mangkal. Oh lah iya alhamdulillah. Online. Online. Luwih pinter saiki online. Luwih canggih kok ya. Monggo, Mas. Monggo. Intes ya enak. Spesial juga buat teman-teman berdua. Suara angin, angin sing dari duati, ngelingake seliramu sing tak tresnani. Senatian mongono ngimpi ngalepo ngalep tenggadaku tambah boten dados menapa awit foto keluarga dereng rampung Bapak Dr. Ade Sumarno kebaken kula suwun mandhap saking panggung sekalian tuan rumah ingkang kula suwun mandhap lebet besan sekalian kula suwun mandhap monggo Mbak Umu Salon dipun bantu besan sekalian kalian Pak Marno mandap rumiyin manteni pun mangke kantun sing ana dhuwur kayangan watu gedhe kalingan mendungi udan lesono atine wong sing kasmaran setyo janji seprene tansah dumateng riasing temanten prayogi mantenipun boten mandhap ngemon Bu badhe foto kalian keluarga ingkang mandhap sekapa besan kalian Pak Marno monggo rias temanten mantenipun sanipun foto kalian keluarga Pak Marno kalian besan sanipun mandhap matur nuwun monggo mantenipun minggah malih foto kalian keluarga saking Tagung manten wangsul minggah kapundhut gambaripun ingkang mandhap namung besan Droning dodo penera garing ngekep janji ora lame monggo anak putu saking Gading dipun suwun potret rumiyin anak putu saking Gading Bono dipun suwun minggah potret rumiyin aku ora bisa lali ademe gunung api morbo Bapak Ibu among tamu keluarga saking Tagung sedaya dipun suwun potret rumiyin Bapak Kepala Desa, Bapak Sekdes, perangkat desa sedaya dipun suwun potret sareng kalian mantenipun. Sore janjine
acara selajengipun foto kulawarga.